Bos. Kok anu videomu kok dibaca uangnya, Bos? Oh, Akunmu ndek piro akunmu? tak kandhani. Anak-anak emak-emak kabeh dari Sabang sampai Merauke. Tak kandhani semuanya ya kabeh wae ya. Dari gede cilik nom tuwa, lenang wedok padha wae kabeh. Akune emake mung siji. Karena liyane kuwi dudu akune make ya, videone make kuwi dicolong wong, akune bajakan, dibajak uang ya. Dadine sok apa mau enek wong enek akun karena sego wiwit kuwi dudu akune make. Akune make mung karena fotone ya make, wajahe ya make. Apa jenenge kuwi ora arek liyane ya, make potongane lanang. Pokoke akun sing bendina dinggo live. Sing dinggo live kuwi akune make asli. Dadine akun karena sego wiwit kuwi akun palsu, akune wong. Kuwi apa jenenge arep golek penake dhewe. Ora gelem rekoso mun kuwi akune wong. Palsu akune wong. Anak-anak emak kabeh ya tak kandhani. Pokoke mumane Ma aku ki akunku anyar iki ngapusi. Akune make mung siji. Karena videone make pokoke sing nganggo dasar ngene iki ya. Momo dheke posting ning warung-warung, moto-moto ning warung, berarti iki dudu nggone make. Yen make ora ngomong, berarti dudu nggone make. Fotone pokoke videone make, akune make masak ning omah. Karo terus posting ning warung iki jarang. Sing ajek postingnya ning omah ya. Lho ngene iki lho pokoke liyane make joget-joget niki kuwi akun palsu. Akune apa sih? Akune wong nakal ora dudu akune make iki mau ngagolek penake dhewe tak kandhani ya. Buat anak-anak make semuanya dari Sabang sampai Merauke ya, penggemar make yang di like apa iki akun liya karena sego wiwit iki dudu akune make. Ku ngapusi akune make wong karena ngono ya sayang ya. Pokoknya buat pelanggan make yang tercinta, yang tersayang, sing ngefan make ya ki mau. Akune make mung siji, gak ada yang lain. Karena ya akune make ya sayang ya. Pokoknya ngono wae. Berkah selalu, sehat selalu di mana saja. Pokoknya lancar nyambut gawe ya, mak ingin laris lho. Wong dosa dasteran wae. Bezino untuk paketan daster, mbok itu paketan duit yang tuku HP, iPhone, Apple. Ngono lho, wis ngono wae.